Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Mahendra Laksana Jati saking kelas 12 IPS 3 dan mriki kula badhe nembang serat Wedotama Pupuh Pangkur patet 6. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmi ning kidung sinupa sinukarta mrekar tarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.